lihat orang malet. Se, kene se, iki golek apa iki, Las? Golek apa iki? Iki golek caca iki, Mas. Benar bagi kono. Yo. YouTuber. Terkenal ora gitu. Masarane bagi, Mas. Channel apa iku jenenge? Yo kuwi contoh se. Penak to, Mas, lek Mas. Sawangane. Sawangane penak. Asline. Asline rekoso ya, YouTuber kono. Niki elek kayune. Ya sekolah elek to. Hah? Kayu ra bedhi iki gesek isane jane mau. Asli iki konten YouTuber barang. Ketong kabeh. Main anyar ki coy urung godal kawai baru ya ngarep lho temane urung turun pas landas. Lowek. Master turun, master. Masternya turun. Gatel tangane. Mantap tenan. Koso coy. Seksi pembacaan ana dhewe. Penglangsiran ya ana dhewe.
isi hukum bilang siri. Belah se, reko. Ora, ora dadi. Siliti ya dong. Siliti ya. Ye. Oh, jangan sampai terlewat. Ye. Proses selanjutnya. Nah, siji. Ternyata tidak jadi, coy. Bolak-balik. Wah. Gila, rong gebukan wes sigar. Seribu coy, satunya coy. Harganya piro mas, si jini mas? Sewu mas. Sewu. Cuman kita ngemes mas. Sewu, sedino untuk piro ini? 10 ayo, itu seket lah mas. Santai. Santai aja dia. Mantap. Santai wae. Jalan elek santai wae. Resiko. Resiko. Makane anake wong jare. Oke. Montore anti corona ya. Tanpa rem, tanpa rem. Gak enak rem iki. Loh. Aduh. Lanjut. Lanjut. Oke, terima kasih, Bro. Mungkin itu video hari ini. Jangan lupa di-like, subscribe dan share ya. Nantikan video selanjutnya di lain waktu. Oke, terima kasih.